Ya kok jalane Lah mosok lewat kene iki. Lho jalane koyo ngene neh. Lho piye to? Lah lewat kono ke mau urung kena ya. Kono mau gerak sapator ngono lho. Lho gek piye iki dhe balike? Piye? Kowe kebelah kono. Lah iki nek dhewe balik kok ngene ora iso balik dhewe. Kebelah kono kowe kebelah kono. Jagane aku belah kene. Kene. Oh, ana kowe nyemplung lho, nyemplung. Ya Nang iki lho ngono, aku ya nyemplung. nyemplung. Oh, temblono aku. Ya iya, ora gembloh. Motor kecebul. Yo kan, piye iki terusan? Piye to, iki kok malah sekembruan motor iki. Kan, aduh Mas. Ya Allah. Iya. Ayo dorong maju. Wis tak dorong ki lho. Apa boleh iki? Ya Allah. Ono. Ringan ya. Dalane koyo ngene ngono lho. Ngarep. Oh, jan. Sen. Sik. Ya mau aku wae ngono. Sen. Seorang nih kayak. Wah, ya Allah. Gendang. Oh, ya Allah. Ayo. Jan. Tangan lho, Pak. Tanjakan iki lho, Pak. Ya Allah, Pak. Iki jeru banget, Pak, dhuwur, Pak. Pak, Allah, Pak. Ya Allah, Pak. Mbok yo ana lho. Kon pakai iki pateni sik. Kok malah kegas. Montore. Ngerti dalan koyo ngene ya mbok gas ae lho terahno. Wong kok nibakne aku Motor terus. tekne. Piye? Tekne wah ya. Tekne aku ora iso. Mundur iki kok kan, mundur jare sapa kan mundur. Kok wong Jagangan. Terus. Lah aku sing disneni wong sampean koyo ngene wae kon medhok. Kowe sing salah kok. Kok iso akun. Apa sing salah kowe? Ya sampean to. Salah kok salahne ragel. Ya sampean sing salah lho. Wong kok. Lah kowe nanjak ngene kan wae ngomong medhok mau to. Lah sampean ngongkon medhon aku yang manut supire. Sok kaya apa ae. Iso men senengane nggaweni wong tiba-tiba digoni nggon rekoso dalane. Wong kok. Dalan ra kena kok mangga. Jangan sampean. Sakut kok. Oh, sampean iki lho. Oh. Terus piye iki munggah jajal iki? Salah ya sampean. Salah. Wis lagon dhewe wae yo. Kon dhewe piye? Terus piye iki? Dorong rono. Mundur dhisik rono lho. Lah. Dorong maju sik. Godol motor iki engko motor gur siji. Kan. Makane direm. Dorong dhisik. Jan. Kowe kok kene aku kok kono. Apa ndi? Kok kene. Kontak-konti. Piye yo kan? Panggah kan lho iki. Mundur apa maju? Sik. Lumakne. Piye to wong iki aneh. Yo. Kowe jagani. Aku numpak. Yo, wow. Numpak kok. Terus. Ya wis lho.